Aku Adi. Wis banyu pitu tangan. Kena kulite kere-kere kaya. Kowe apa sing arep ngrabi Ndara Werkudara? Dudu Ndara ning pancen Dewi. Hah? Dewi Werkudara. Kudu tak rabi. Ora lega rasane ngono ora rabi. Dewi Werkudara. Ayo, rabinen Dewi Werkudara. Langkaono bathange gareng. Hah? Langkaono bathange gareng. Kowe candak banteng semplok awakmu. Werkudara kowe kalah karo aku, kowe arep mungsuh karo aku wis nang menang apa? Motar. Ayo, Tru. Ya. Wah bener omonganmu Reng. Perange esuk-esukan gayeng-gayeng ning ngawur. Saur esuk iki kanggo perang. Ha iya. Piye Reng Dewangi ra? Dewangi to. Tidak mendang modar bocahe. Ya. Oi. Den gulung dening Kelurahan Petruk miwah Kelurahan Garing. Ical wujuding Prabu Patokol Bawarsari. Wenteh ki Lurah Bagong. Sarengan kan Dyayiwara Drupadi. Wah! Modar. Sambado. Modar. Tru. Wes nang nyekep kuwi. Prabu Patokol Bawarsari to. Patokol cengelmu. Dimatke sik ya ora sambegane. Ilang gangsal menit dosa ndik jam kula butuhe dalu menika rancak niring sambikala anggenipun para punden-punden kula wonten ing Kampung Sagan Kelurahan Terban titik kelanggan mangke sinengkuyung saking Dinas Pariwisata lan pun Bapak Dwi anggenipun asung pamecut tumrapipun para warga masyarakat Kampung Sagan ingkang sampun nampi predikat inggih menika Kampung Budaya inggih menika Kelurahan Terban sami disengkuyung sarengan mugi-mugi saged mujudaken kados ingkang sampun dipun tampi inggih menika winastan Kampung Budaya. Ngaten kemawon boten kata-kata ingkang dikula aturaken menawi mantos mangke kula katur kathah mongko nyatanipun lepat mangke ndak malah juarai boten dadosaken renaning penggalih para lenggah. Mesti ana sing ngrasani wayang kok tekan gara-gara kok ranggo perang. Lho. Lha panci janjanipun wayang menika janjane ora kok kudu perang. Menika menunjukkan bahwa sing jeneng congkrah niku mboten apik. Niki nuladani sesuk pesta demokrasi iki ben ora ana apa-apa mula wayang ora tak nahi perang. Tur dasare ya wis kesel kabeh awak. Ya. Era ketang sak gebrakan ning mengke menyura sampean nek nganti mangke setengah 3 niku nek nganti kondur wah gelo. Perange ngeri kok.
kula aturi mbayangke wit sak menika wis menika estu. Lah karang ya sing jeneng lakon kados ngaten menika janjanipun ya mangke gayeng mburi, sepi ngarep ning gayeng mburi. Mila crita wayang menika wonten ingkang gayeng ngarep ning mburi engko nglangut menika ya ana. Ngarepe gayeng mburine cekak banget ya ana. Ngarepe cekak mburine dawa ya ana. Menika gumantung modelipun piyambak-piyambak. Wonten ing cekak ning dawa niki ya ana. Wonten ing ngarep cekak mburi dawa, mburi cekak ngarep dawa. Menika ya ana. Tergantung posturipun piyambak-piyambak. Nggih, suwun matur suwun. Wah, kanca-kanca ya isih semangat. Sesuk meng ora pindah ado-ado terus diangkat neng kulon kono. Apa rasa nganggo truk wae nggo nyuda pemetu ngono lho. Anu jenenge iki pengusung gamelan iki nggawa keser dhewe-dhewe kae. Mlaku saka kene tekan Sarjito ngono. Ning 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 nong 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 nong. Kedhep tasma aku nyawang slendang biru. Nyuwun sumantenipun Mbak Wahyu Krisnawati nomor 2 saka pojok kidul. Nah, duh. Mayang ning kutha ya arang-arang nggone wis sumpeke ra jamak-jamak. Ngendi omah. Mula wis bola-bali. Anggere mune papanipun wonten jero kutha mesti papane ning tengah dalan. Saorane ning Pratelon utawa ning perapatan. Yen ning Purwokinanthi kae malah ning Dronjongan. Ayo. Dalange ndengangak, panggunge segitiga. Wah, sing ngethuk nganti ning aspalan ning ora apa-apa. Sing penting pentas wayang menika saged kalaksanan kanthi rancak. Mriki ya sampun padhetipun kados mekaten. Iring kono. Wah, nggih mboten apa-apa. Monggo Mbak, sapa? Wahyu. Ngelaki mau bengi gerok. Saiki coba wis los urung suarane. Dereng. Dereng kok menyang ki ngopo? Butuh ya, Pak. Wah iya nek butuh ki pancen kabeh ya butuh. Aku ki ya butuh tadi. Awak kesel barang ya tak nggo ra kesel. Mergo saking butuhe. Matur suwun, Mbak. Wahyu monggo. Ora apa-apa. Nyelaki gerok ning apik. Kuwi ora masalah. Penyanyi kae suarane gerok. Gitaris kae. Oh, kae suarane gerok ning akeh. Peni. Oh, gawenen gerok terus wae. Hanya. Yo. Hanya. Wong orang. Janji. Nah, wis tak weling anggere muni mbladeg ngene iki aja sok nyelake. Tetep kudu diampet mergo kuwi stamina ngono. Ayo tok selak. Ayungan. Anggere muni ing wedok Bali terus sing lanang buka lawang tungtalak tungtak. Kewajiban, Pak. Nah iya. Ning pancen bener ngendikaning para piyak-kiyak Bapak Kiai ya sing Kyai Putri iki ya aja sok ngemoi. Lho iki ora jeneng matur go apa jeneng iki traca ora. Sing Kyai Putri iki nek karo sing kakung iki ya kudu ngabekti. Kala-kala ana sing ngendikake tawa sik ngono kae lho. Nah sing lanang wis ning arep lawang sing Putri bali nyinden. Ngapa Mas? Ngapa? Terus geret mlebu. Kon gawake dingklek. Nggih. Selendang
biru selendang biru hamong ngenai hati Nora tekan batin setiamu kanca-kanca yuk selendang biru ora dingonokne ndak mung karo do antuk-antuk aku sengit nek penabuh karo muni selendang biru karo antuk-antuk mung karo kaya ngolet kae lho sing semangat do omong-omongan apa mau do anteng-antengan ora aku yang kira muni nyambut gawe mburi nyenyet ngono rasane sedih banget kaya mayang kok kaya ning jaratan to penabuhe do meneng kabeh saking kesele karo sambi ngantuk ayo wis omonge wis semoh dadi kene wis kebacut gawe ukara nggo lelucon tetep ora ana sing mbaya do omongan ngopo to ngopo dadi mburi gemermengi kene iki semangat ngono ora ketang ngono kuwi tok tetep ana janjimu monggo Mbak Wahyu tetep ana janjimu selendang biru oh ora ro Bagong reng kok ora ro Bagong tampire omahe ora tak dodok-dodok ora metu-metu lunga sajake kudune lunga ki ngepaske wektu ki wektune wektu nyambut gawe monggo adat saben Bagong ki ora duwe trekah kaya ngono kuwi lho kewajiban nyambut gawe iki mesti dilakoni kanthi seneng lah kok iki ora beda karo adat saben kok tanpa tok ampiri tek ndodok nganti mlicek drijiku ki lho Tru semaur saka jero ya ora lawange ditulisi kloset kloset ki tegese tutup ngono lho wonge ora ana ayo karang cah gaya to kae gawe saka triplek nek diwalik open nek dingenekne kloset kaya toko anggepe lah iya ning kira ya dibengoki saka njaba wah nek ku bengoki ora kurang-kurang nganti gong ewadene ya ora wangsulan monggo biasane ya ning mburi omah ning lincak mburi omah cedhak sumur kae ngeteh-eteh tak inguk ya ora ana cangkire sing gedhe kae sing nggo ngombe wedang ya ora ana bojone ya ora ketok anake Bagong mesti sok tok tinglitih ning ngarepan kae ya ora ana apa mbok kok bocah iki minggat nendi apa ya transmigrasi apa piye transmigrasi wis ora ana kok ya ora ngerti engko rak suwe-suwe tekan kene dhewe. Engko nek kira-kira ora tekan kene susul wong loro terus. Ya. Aku ndodhok lawang ngarep, kowe ndodhok lawang mburi kok rak bocah ora iso ndelik. Mbok menawa kesel awake utawa upama ta lara rak ya mesti ngabari awake dhewe to. Mestine wong dulure ya ming awake dhewe karo kowe. Heeh. Ya wis ora apa-apa rek. Iki ana ing Kampung Sagan. Aya kampung budaya. Heeh. Sing disengkuyung karo Dinas Pariwisata. Karo penyane Pak Duwe supaya iso mujudake kampung budaya ingkang sejati lan saknyatane tekse kudu ana papan-papan sing iso dienggo pariwisata lan iso menunjukkan bahwa kebudayaane awake dhewe iki eneng ning Sagan kene ya pancen bener karo ngenteni Bagong ayo tetembangan reng ayo kae lho Bapak ketua panitia wis lenggah ning nggon cedhak sinden sajake arep nyuwun lagu sajake
Ki panggih wis yai sepuh kok isih yaine urung sare saking senenge le dadi ketua panitia. Tanggung jawab tur kepengin nganti tekan paripurna. Cocok arep wis sepuh ning semangate luar biasa. Heeh. Diaturi yo Reng, diaturi. Dicaosi tetembangan sing klasik nyatane mau panjenengane sing mendaulat Mbak Elisa kon nyekar Sinong Parijata. Saiki men diaturi suarane Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Slendro apa pelok? Slik pelok. Tembange apa? Pak Tri tak caosane apa jenenge iki cara kuna ya, Truk? Ya. Mijil ketoprak mesti kepenak. Oh iya. Karo engko mbok menawa Bagong mak jedul, ditakoni saka ngendi. Montore ra ono apa? Montore sapa? Montore Bagong. Lho lak ameng kariban loro centelke tembok kae apa? Oh diprotoli to, diprotoli. Oh iya. Rekane muni arep dijolke malah diprotoli. Ora ndek montor bola-bali nyilih nggon aku kok. Yo, monggo, monggo, Mbak. Ayu Purwalestari. Neno, neno. Gorek krungu mijil rak Bagong terus jembu ambasan tekan kene. Biasane cah kene nek krungu gamelan mesti terus goleki swara gamelan. Ha iya, aja kok krungu gamelan dimomotreke goleki kok Bagong. Saking tresnane budaya, saking tresnane. Monggo. Terus lanang ya terus rasah mesake ngomongnya stok ajar sing lanang raine terus pucet. Iya wayah apa sak lembar sik ya terus engko sing kedua tetep sak lembar dadi 2 lembar sewengi 2 lembar ya terus. Iya lah apa-apa 2 lembar ijo ayo istilah apa. Rong lembar ijo iki terus do ngadep awake dhewe ning kata-katane kepenak dirasake muni piye. Pak, sampean ki sadar ora e ngono mendingan. Sontek sik kono. Darani loro. Ya. Santinet rambu. Monggo. Prihatin Jogja Solo
dirangkepke Mbak Ayu. Ya, Aku ki apa-apa kene rangkepke kaya gelo. Ya. Neno eling mau wis curling. Saiki dadi eling. Neno Lestari. iya. Rumah makan. Kadas Gusti Ya. Eling. Nah, Eling. wah, ayo. Sampun tengah. Sampun tengah-tengah. Sing eling. Kok pipa banyu kok aja gawe kodeng ya? Seentuk dene ledeng. Oh. Pipa banyu aja gawe kodeng entuk dane ledeng. Pipa motor aja gawe repot entuk dene knalpot. Kenolpak. Iya. Kuwi nek diwalik ngono kuwi. Terus Tangge. Piwulang apik, aja ngece karo wong ra duwe sing sepisan mau. Sing kedua aja ngece karo bakul tempe. Iya. Ngeling ana kowe sing do tuku. Gusti Terakhir, Heeh. kok mesa urung ketok ya, Tru? Biasane Bagong ki anggere muni ana wong rengeng-rengeng iki mesti marani. Ana wong rengeng-rengeng marani. Ana wong nyetel radio diparani jak jagongan karo ngrungokke uyon-uyon cah budaya kae. Ha iya. Aning kok sagedakan iki kok nganti tekan 2 ulian. Heeh. Mijil ketoprak kok ora ketok. Ambo ora ngerti apa parani omahe wae ora iki. Aku ya malah luwih apik. Ya nek Bagong kok ora apa-apa, nek nganti cilik lara gedhe ning apa-apa, kowe kakangne aku kakangne nek ora nganti cilik ndak dilokke karo tangga teparo. Ya.
Yo, dilai omahe Bagong. Aku tak ndodhok liwat mburi, kowe ndodhok liwat ngarep. Nek bocahe pancen keset ora gelem gara-gara utawa arep lirwa karo kewajiban candak terus. Kandhake bapak kuwi malah luwih apik. Ya ora ana yo. Yo. Iringane apa? Ayo srebek. Srebek ngayujan. Wah, pelok. Arang-arang diunekke. Ha iya. Engko terus diindeke nganggo ngelmu iku. Wis duka celuk kuwi wae. Ah, ya apik iki malah. Ngelmu iku kelakone nganti aku. Wus panggih kalih pisan timboy maning pertapan kayuwanganira swela kringging aduh Gusti tingalono menjenengane nek gelem suluk nggih apik. Dalane. Ya meng aku ora tau piye. Nggih. Nganu Mas, kula niku janjane ajeng nyuwun prista. Arep tak kono apa? Niki rak wancine pun gara-gara ta. Monggo kewajibane nek angger yaketen iki sampeyan niku mlumpuk kalih Pakde Gareng kali Pakde Petro. Kok mboten tindak niku janjane pripun? Aku jane mangkel karo Gareng karo Petro. Sebabe Gareng karo Petro iso suwe-suwe saya ora kompak karo aku. Oh, lucu arep dinggo dhewe. Aku ora entuk lucu. Lha aku ora seneng mulai ora seneng aku ora carane ngene. Wegah teges ora triya meneh wis andane madeg dhewe-dhewe. Oh, ngaten. Mulane aku nganti kalah, aja nganti aku kalah jol. Nggih. Trima aku ora melu ora masalah. Aku iso kok solo karir. Waduh. Ana nganti aku kalah karo Gareng karo Petro, trima nglalu aku. Bahane oke aku karo Gareng karo Petro. Kae kapalane meng kepala sama kepala. Wis ra tau liyane. Wis nek aku oke. Tur masyarakat luwih cinta aku mbahane karo Gareng karo Petro. Nggih, nggih. Ning rak ya ora terus lirwa ing kewajiban. Ngoten lho kula niku mbok sing jeneng bojo niku mengelingke. Kowe tapi bojo ora takon ngelekke aku. Gaweanmu iki meng ngladeni aku umbah-umbah karo masak lan sak piturute. Nggih, nggih. Kowe wingi gak aku kopi tok kaya apa? Nggih mboten kula sukani napa-napa. Kok nang cecake? Anggemu aku wong lanang tok kon mangan kopi cecak. Nggih mbok menawi kecemplungan. Ngene lho, Yem. Kowe nek gawe wedang kuwi ndelok dhuwur. Nek ana cecak digusah sik. Lek gawe wedang keri ora sak penake dhewe ngono kuwi. Nggih nyuwun pangapunten. Aku wis omong to nek esuk aku ki nek seneng ki dahare ndok dadar. Nggih.
Kai Kobes karo kai apa jenenge Brambang dirajang dirisi lombok terus ndoke digulung. Ngono. Nggih. Oh dadi ra tok. Goreng kendhok. Wong nggih dereng ngendhok pitike. Mila nggih kula mboten goreng ngendhok. Tuku. Nyun ngapunten nek dit gangsal welas ken sesasi niku terus li ajeng tuku ndhok pripun? Kowe goblok kok. Kowe iki nek tuku ndhok kuwi karo niliki pidike tanggane. Nek kira-kira ana sing ngendhok dijupuk. Mengkeh dosa. Carane sing duwe dikai separo. Kuwi dosane suda. Menjenengan menika mulang kaya mulang sing ora apik mbok ya aja kaya ngoten. Yem, iki ana rembug sing wigati. Nggih. Aku jane ora melu gara-gara ora perkara aku sengit petruk ro gareng. Ning atiku rada ora tentrem. Sebabe napa? Malam jemuah kliwon wingi. Nggih. Bareng anu ae lho. Nggih, nggih. Bareng apa menyanyi kok? Kowe katonyo mencelat. Bar kae aku ra terus turu njaba ta. Nggih. Kowe tak kon turu dhewe. Wis nyem, wis. Ora tanduk, ora ngono ta. Aku terus turu njaba nggawa guleng gelar kloso. Nggih. Kaget atiku nyem. Sebabe Aku ki ngimpi. impen menika namung kembange tiyang nendra utawi tiyang sare. Ki lurah menika nek awan gojeke karo tangga teparo nganti kaya ngono. Wong tuwa kok plotrok-plotrokan kathok niku cara pundi? Arang nek gojeke ora ngono kuwi rasane kurang gayeng e. Nggih. Ning ra iya ana ing dalan kok tanggane diplotroki kathoke. Sampeyan doyak nganti glinding-glinding kaya ngono niku nek bengi ngimpi niku tegese ming ketonto. Ora ketonto. Impen kuwi beda. Nek aku ngimpi gojek kuwi tegese aku ketonto. Aku ngimpi bareng aku nglilir biak gagat bangun raina. Tegese wetan ki trontong-trontong aku krungu adzan subuh. Weh, ngoten. Deg-degan aku. Terus aku njukuk banyu wudu, aku salat subuh. Nggo ngilangi impenku sing medeni. Impen kok napa dirubung demit? Ngimpi napa ki lurah? Kowe tak kandhane ning aja kaget ya, Yem. Rasa nangis, rasa sok. Mboten. Aku ngimpi dadi manten ya, Yem. Nun. Aku ngimpi dadi manten. Wih, kaya ngono ki apa wong lanang? Kurang apa kula? Ling ladeni sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil kok. Isih ngimpi dadi manten barang terus kisahe pripun? Wong wedok nek goblok. Kowe iki tak maksud ki kaget mergo ngimpi dadi manten ki impene elek, ngono. Nek ngimpi omahe kobong ki bakal entuk rejeki. Nek ngimpi nuwun sewu bebuang kuwi bakal kelangan. Ngoten. Nek ngimpi dadi manten kuwi cepak patine. Aduh. Kira-kira Ora dramatis ngono. Wagu kowe iki ora tau main Sandirawa. ganti war. Aduh kira-kira penonton tidak terhipnotis. Lajeng anggenipun ngimpi menika dadi manten kalih sinten? Aku kuwi omah iki dieden-eden, dideki taruh, dideki panggung, dinaiki kursi manten, terus aku ki didandani cara manten. Piye? Gregah mak tratap aku. Wah, dan sapa iki sing arep gawe culika karo pati uripku? Sapa? Kowe sok denak-denik karo Lek Parto ngapa? Mboten napa-napa. Aku curiga karo tanggaku letan sak omah kae. Anggere kowe memeni nunggoni. Angger kowe jerengi sandangan nunggoni. Kowe ana hubungan gelap.
Mboten. Terus dhewe pengen mateni anakku ben iso ngepek kowe. Ha ta? Ngaku, ayo. Wis nuwake kalung kuwi sapa kuwi? Niki kula ndudah celengan. Celengan nempring kok tuku kalung. Ra mungkin kowe rasa selak anakku, yem. Ngene wae, terus terang wae nek pancen kowe seneng karo tanggamu, tetanggane dhewe sing lut sak omah kae, seneng ora masalah. Kowe nek pancen tresno, rono, ora masalah. Aku kelangan kowe, golek ora iso luwih saka kowe, tak baleni kowe. Sumbare kaya yak-yak jebul ming arep baleni kok. Kula niki kurang napa, kula niku wong wedok ya dikon ngapa-apa ya manut. Sampeyan ku wong tuwa ya gayane ya aneh-aneh senengane. Macem-macem kaya wong lanang. Karang sampeyan ndek HP iki aku iso buka situs. Wong jeneng ana wong lagi goreng tempe kok dijiat-jiat sampe ngene. Digeret-geret. Ah ya kadang ya men anu ngono lho, ana dene eksplorasi. Eksplorasi ora senengane ora. Gong. Ngopo Gong kok ora melu aku mlumpuk nang kono iki? Gong. Petro. Nggih. Omongane aku ora ngono. Oh nggih. Ana ing mburi. Wer. Mara tamu kok ngarep mburi ta iki? Ane ming sampean mergane ora gelem gara-gara dipethukke ngarep mburi karo Mas Petro. Ngene wae, aku kemulono. Nggih. Aku tak etok-etok lara. Oh nggih. Ambene ndi? Dateng pundi? Wis tak donding lah. Andi amben mun nglekar teng mriki mawon gelarke kloso. Pun kula kemuli, pun. Enten iki ora ketok wis. Kula tak mbukake Pak D Petro. Heeh. Bagong nendi, Dik? Mboten nganu sakit. Sakit. Lara? Nggih. Lara apa? Kok ora ngandani karo dulur? Mboten ngerti wong awake panas. Awake terus adem panas. Kula niku nganti bunga. Lho. Napa kula niku nganti sedih ati kula. Mas Petro. Piye? Mas Petro. Sinten sing saged mitulungi dhateng kula. Kene. Orang ngloyori ngono kuwi. Orang ngloyori ngono. Bajiger. Aku nek karo Adi kurang piye. Kok kowe dadi ora omong aku. Nggih. Kula niki ngantos paribasan mboten kuat ngadeg jejeg. Margi Mas Bagong sakit. Jale lara, Gong. Lara mata mingan. Nah iki bojomu nangis kaya ngene iki. Colke. Oh, colke ra. Ra colke, aku nang omahmu ijolan. Ya. Pon sandiwara kok malah menggunakan kesempatan. Ya, gagah kono karo sampeyan. Ora dawa aku, ha. Ngawur ngene ora. Nekat. Meture saka kene iki ya dikeke kene. Senengane kok nekuk-nekuk awak ora. Ngapa Wer? Ora apa-apa, aku lagi males itu. Lho, ora ento kewajiban kok males ora. Orang aku ki jane arep ndono ning atiku ki nek ora seneng ki mbok dikaya ngapa kok ya ora iso marahi gayeng malah marahi sedih. Aku ora seneng sebabe. Aku ngimpi ya. Lho. Ngimpi ngopo?
ngimpi tak omongi rasa kaget lho. Ora. Nek kowe tak omongi kaget aku moh crita kowe. Ora. Ngimpi apa ele kok kaya tenanan ki. Impen ki mek kembange wong turu to. Aku ngimpi dadi manten Tru. Oh to. Ketok nek kowe ora sayang karo. Ketok nek kowe ora tresna karo aku. Kudune mripatmu ki terbelalak. Ambegamu ki langsung melar mingkus ngerti adine ngimpi dadi manten. Heh, ngono ku tegese tresna. Ha ora kowe ki ming. Oh to. Ngono ya kowe. Aku nek mati arep ngenyangi bojoku ta kowe ngono. Ora Gum. Rasa digagas, impen ki ming kembangi wong turu. Ning aku deg-degane. Perkara deg-degan ki anggere tok singkirke saka atimu ora bakal kelakon piye-piye. Wis ta, rasa tok gagal. Tok gagal piye-piye kok malah ora apik kedadiane, Le. Miat langening kalanggan agar pandan moncar. Tinon ler kakonang surem sorotetan padang gasor lan pajaring purnama gegono dasare mangsa katiga dereng ngantos paripurna sami Mbawacana katrenjo praptaning panenggak Pandhawa Raden Haryawerkudara dados singak sangganing para rebat punakawan catur. Leng-lengeng triya mangungkung bumi gonceng langit kelap-kelap atong ler ginsanging risang mawe kandrung sabaran katuluwu kirmoyak mayik kok kadingaren Ndara ngaturaken bekti kula kunjuk ya Bagong garing tak tampa urung wis nyebut kowe ya Gong wah tratapan aku santai tenang. Bekti kula nggih Den. Ya Pitra. Bekti kula nggih Gus. Ya Bagong. Lho apik kok tanggape apik. Enten apa kok? Jujuk teng mriki mboten teng Karang Kadempel. Nula garing. Nun. Kowe tak kandhani. Yen to bendaramu Waradrawadi Mbak Yuku wis ana 3 candra iki ninggal negara Ngamarta. Lho. Ndara Waradrawadi? Iya. Aku wis karawuhake pirang-pirang pendhita Brahmana. Wiku Sewa Sugata takon goleki menyang endi lenggahing Mbak Yuku Waradrawadi nanging ora bisa ana ing kandhake. Tumuli aku sowan Durna bapakku. Wah, terus Durna paring dawuh lagi wae entuk sasmita. Yen to bisa ketemu Waradrawadi nanging negara Ngamarta kudu ana tumbal. Lho. Kudu ana tumbal? Kudu wonten tumbal, Den? Iya. Tumbale napa, Ndara? Diwujuti. Wong nyatane Ndara Waradrawadi garwane Sinuhun Prabu Puntadewa. Diwujuti mawon gek Ndara Waradrawadi enggal kondur wonten negari Ngamarta. Yen aku kandha apa kira-kira kowe ikhlas? Lho, mboten ikhlas sebab napa? Nek perlu kula rencangi golek tumbal niku wau. Nggih. Wong nyatane kula ya abdi kok, Den. Mang paring pangandikan tumbale napa?
Durna bapakku paring dawuh tumbale kudu Bagong. Mula wektu dina iki aku tekan kene ming bakal boyong Bagong lak bekakak ana negara ing Amarta. Tro piye, Tro? Gong. Piye le? Ngapae? Kowe ora krungu ngendikane Ndara. Do apa iki aja mewek ki wis ta. Nek nangis ki mau. Bar tak kei kabar nek aku ngimpi dadi manten ki kowe nangis nangis kok telat. Ora perkara sih, lek mung ngabari kok, Gong. Ketok impen wana nyatane. Dadi manten tenan? Ora. Kowe iki ketoke dadi manten ki arep mati lho. Ndara Werkudara tekan kene. Golek bekakak. Kok kurang gawean? Ndara Werkudara ki nggo ngapa golek biawak? Oh. Basa budak koklok bekakak dudu biaya biaya mangkel dudu biawak bekakak basa lho golek bekakak sing arti bekakak jare kowe sing arti bekakak jare kowe tenane tenan Gong. Yo Bagong ayo melu aku nang negara Ngamarta. Dadi srana timbule bendaramu Waradrawadi kowe tak bekakak ning negara Ngamarta. Walah jan wis yem titip ngomong aku tak mlayu wae. Terus Gong mlayu le sing banter mlayu Gong. Piye Andro? Gerangan nangis bengok-bengok ora. Iya, Bagong doyak Ndara Werkudara. Monggo Bagong nek mlayu sikile gathuk. Pupune mesti tatu. Kae iki nganti sak jangkar kecekel modar. Ayo wadul bapak, ayo. Aja meneng wae. Iki enak kedadian sing medeni wae. Ngopo? Nyilih rake. Kok ngene apa wong tuwa iki? Ditangisi kok malah nyilih rek. Nggo ngobong cengele iki yo. Ya aja nesu to ring. Bapak iki wis tuwa kok. Do ngopo nangis? Iki mau aku nang ngene Bagong. Bagong ora mangkat gara-gara. Lah ngopo? Ora nggarap PR. Apa itu kan slatak sisan kowe. Terus ngampiri Bagong, Bagong jare le ora mangkat ki mergo atine ora tentrem mergo ngimpi. Ngimpi apa? Goleki ning 1001 malam. Semir iki senengane. Ngimpi apa? Ngimpi dadi manten. Durung antara suwe tekane Ndara Werkudara. Ndaramu Werkudara jarene goleki Dewi Waradrawadi lunga saka negara Ngamarta takon Begawan Durna. Durna ngandhake nek iso timbul Dewi Waradrawadi Ngamarta kudu ana bekakak. Bekakake apa? Ndara Werkudara paring dawuh karo aku. Ndadekake kaget aku. Bekakake ora kejaba mong. Apa itu?
Wak grajul mencelat kowe. Wong kari sak ukara kok entek-entekke wektu lho. Ayo. Bekakake ora liya kejaba mung. Trok edan kowe iki. Ya jigur. Wong tuwa diplotrokke. Ganti reng. Kowe biyen ming krokodil wis suwek. Nganggo nggon aku. Bekakake Bagong, Pak. Bagong. Terus Bagong piye? Bagong mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku ndek penemu nek Bagong kecekel. Bagong mbok menawa saiki wis mati, Pak. Petro piye? Aku yo ora ngerti. Dian kabeh. Aku ora trima, aku tak matur ning negara Ngamarta kaya ngene. Wah, jan wis. Ayo. Allah Tuhan. Oh, lah kok dadi lakon kaya ngene iki kepiye ya? Lah aku ngimpi numusi tenan. Ndara Werkudara ki arep mbleh aku arep dadekke bekakak. Terus Reng kowe bles kowe. Kowe rambelane karo adimu lanang Pinabara ki gondeli Ndara Werkudara apa nyekel sikile Ndara Werkudara blas ora. Aku ki nek nangis terus kaya kirek. Mula aku jane mau nangis ya iki nek ora mlayu kae wong nekat nek duwe karep ora bakal iso dipenggak. Wis tak mlayu sing adoh. Aning aku nek mlayu kono weruh glibetku doyak jangkah mantek aji Bandung Bandawasa wungkal bener pengantep-antep. Aku cenanang cengel dus mecedel. Modar aku. Ya. Mbangane mati saka tangane Ndara Werkudara, luwung golek dalaning pati. Wis men, tak ikhlaske urip go ngopo. Urip mung kebak masalah. Anggere ketemu warung kok mung tratapan aku. Mesti ndek utang aku ki. Dan cilaka tenan. Wis piye iki apik iki? Nyemplung jurang. Plung. Ya nek tiba ning Padas. Nek tiba ning Lendut mung temancep ndase. Slup ora modar, malah keloro-loro gagarota. Dadak ning Sarjito. Wah, rekoso golek tali wae gantung. Gantung sek ra iso ambegan modar. Ya nek len-aleni bener. Nek kuwale malah nang kene malah kecethe cengele. Wah, jan repot wis. Tak niati. Noyak-nayo Baskara Titimbangsa. Mbok menawa wis telas tulise Bagong bengi iki, golek dalaning pati. Wis ya, Tru. Wis ya, Rek. Aku jaluk pamit ketemu tak enteni ning Lawang Swarga nomor 37. Wis ya, Rek.
Iki dhuwur tenan iki. Ngisor ketok kedip-kedip auncalke awak. Sik sadurunge tak uncalke. Ana semut nyokot cengelku. Lara tenan. Tak uncalke awakku tiba nang ngisor sirah ketatap watu pecah. Wis ya, Ren. Wis ya teruk. Aku njaluk pamit ya sayang, aku golek dalaning pati tenan iki. Woi. Ngandel ora. Ngisor ki bono sawah diluku. Genah empuk banget. Tiba kok mak gendut. Aku ki ya kulino tiba mak gendut. Ning ora kaya ngene, ora nganti blesek ngene iki kok. Jan wis ngrekoso tenan iki. Wis piye arep golek dalaning pati. Wah, wis dewa. Kula nyuwun pitulungan Sang Hyang Brahma. Ben sak apalku. Sang Hyang Bathara Indra, Sang Hyang Bathara Kasina. Sang Hyang Bathara Dana Kasina Indra. Kula nyuwun pitulungan, pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Ane ya wis rong mangkat Bathara Guru ya. Bathara Guru ki nek mangkat paling 6:30. Gawa stop map kae Bathara Guru. Alah ya Sang Hyang Bathara Kamajaya lan Kamarate. Kula nyuwun perlindungan. Sang Hyang Bathara Tembara. Sang Hyang Bathara Pathok. Bapya Pathok. Kula nyuwun maem. Kula nyuwun pitulungan pukulan. Kula nyuwun pitulungan pukulan. Kaya ana swara lesung. Iki meng Bathara-batharanan iki meng. Bathara ki paling ora nek medhun nang bumi nganggo tak tundang. Ande babung ting tong ting ting tong ting bruk. Kaya wong goleki wewe lho. Iki kok brukutuk bruk. Perkentong waru doyong. Pak pong. Bolong kali jepre sapa sing gawe? Bagong. Nang alas kok ana swara. Iki mesti demit iki. Bagong. Bagong nolea. Ngandel ora? Anake sapa ya ini gledian, Jengkol kita ya. Ngawur ora iki dewa ulo. Dewa ulun iki. Dewa ulun piye? Nggih. Sinten Pukulun kang dadi pewisik Paduka Pukulun? Kita udah ngerti karo aku. Dereng kulun paling akrab kali Bathara Brahma. Oh. Bathara Brahma, Kamajaya, Kamaratih, Kamawurung. Kalih Bathara Indra. Bar main teng bioskop. Ulun Bathara Antarada. Wah.
Bathara Antaradala. Iya. Ya Kaneka putra. Aneka mewarnai Ora. Kaneka putra. Alah, Bu Kulon. Kulon nyuwun pangapunten, Bu Kulon. Kita Bu Kulon sampun kepareng rawuh wonten ing ngarsa ulun. Kulon nyuwun pangapunten nggih, Bu Kulon. Kita kuwi omongan apa? Omongan tenan, Bu Kulon. Kita kuwi titah aja nganti nganggo basa dewa. Oh, nggih, mekaten Bu Kulon. Bagong, Nun, kita aja mati. Nek kita mati jagat iki geger. Mergo kita kuwi ingin dadi tansah jampangi lakune Semar wong atuwa kita. mekaten Bu Kulon. Iya. Iya. Kulon tatak lho, kita ora ngirokke swara ulun. Kita dewane ra mitayani iki. Kaya Gojek iki. Iya. Bathara Antaradala iki suarane pancen kaya kene iki. Nggih Bu Kulon kaya ngertos. Tas pundi Bu Kulon? Kita aja mati nanging lelakon iki adile ming dilakoni. Nggih Bu Kulon. Bratasena ngawuh gawar ngawur. Hambrung pakartine. Mateni kelan jeneng kita. Bratasena ora kelingan ampun kita kuwi melu momong Bratasena. Bratasena ora kelingan ampun kita kuwi tau-tate nunggu Bratasena ning alas Tik Brasara 15 taun suwene. Nggih, Bu Kulon kula tasih kemutan. Amargi sak wangsul kula saking alas 15 taun boten wangsul, kula pegatan kalih bojo kula. Ngono sing iki sing anyar. Anyar Bu Kulon boten plastikan. Sampun boten plastikan, second Bu Kulon. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kita aja kuwatir, kita ora usah wedi. Iki ana kanugrahan tumrap kita. Menapa Bu Kulon? Kita aja mati, nanging kita bakal ulun paringi pusaka. Menapa Bu Kulon? Sik ulun ya rada lali. Wujude ya kuwi kalung robyong kencana. Kalung robyong kencana. Iya. Kalung robyong kencana kuwi dadi pusaka ing ngampuh kagila-gila. Lah iki tak critani. Nggih Bu Kulon ngampun suwe-suwe. Ya, ya. Iki ana Ralendra, jenenge Prabu Kalasreng. Mekaten Bu Kulon. Heeh. Nalendra Giri Kadasar. Ratu kuwi ingkang nyidra ya kuwi Waradropadi, Bagong. Wah, keparat. Ya kosek. Kosek urung rampung cerita ulun. Lah, Kalasreng iki lagi golek sendang cacahe 7 ana ngerenging gunung supaya sesuci janjane ming dadi pawadan Waradropadi nggone nolak marang Kalasreng aja nganti winengku garwa dening Kalasreng. Mekaten Bu Kulon. Heeh. Lah iki pusaka iki nggonen mateni Prabu Kalasreng. Sawise Prabu Kalasreng engko mati, kita ingin dadi ratu ana ing negara Giri Kadasar. Bu Kulon, ampun guyon Bu Kulon. Kula menika namung kawula cilik, kula menika namung ngabdi Bu Kulon. Kok kula kedah dados watu, ratu. Udu watu, ratu. Serius Bu Kulon? Iya. Tenan? Iya. Ning kita kudu bisa mateni Prabu Kalasreng. Seranane kaparingan kalung robyong kencana nika kinarya mejahi Prabu Kalasreng. Iya, ngono kuwi. Bu Kulon, nyuwun pamit tambahin pangestu Bu Kulon. Ngapa? Kalunge dereng Bu Kulon. Ya kita cenanangan susu-susu ora. Kalung tampan ana. Nggih Bu Kulon. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kalung napa genter Bu Kulon? Iki dianggep kalung merga wayang kalung ki ora ana. Oh nggih Bu Kulon. Wis pusaka kalung robyong. Kalasreng cocok kalung robyong. Iya, ngono Bagong. Mangkat to. Kowe ngalor bener. Parane aja menggok-menggok. Napa tekan Kaliurang? Es. Werna-werna. Iki ngalor bener parane aja menggok-menggok. Engko ketemu karo ratu sing aran Kalasreng. Nyuwun pamit. Nyuwun pamit Bu Kulon.
madal pasilan mecahaken Prabu Kala Sereng. Sereng Bukulun, nyun pamit Bukulun. Mati jenengku. Dewa kanggo nyoba pusaka. Engko ndak percaya nek digdaya aku. Sri Bukulun. Ora. Nek nerada ora apa-apa berarti ora digdaya. Ora guyon karo dewa iku ora guyon. Sotke dadi cacing. Ampun dadi cacing Bukulun. Ndak goleki wong mancing. Kana mangan lho, nggih, nyuwun pamit Bukulun. Kaget tak kira memedi alas mripate gedene ora jamak. Lah kok gawa pusaka ingkang muruk mubyar kaya ngono. Sapa kowe? Takon karo aku Prabu Kala Sereng. Prabu Kala Sereng. Kala Sereng. Serem apa sereng? Sereng. Ora serem to? Ora, sereng. Mata. Wah. Ngono wae beres. Kok ana omong-omongan. Jelas Kala Sereng iki. Nek kleru ya cilaka. Nek mau tak takoni serem apa sereng? Sereng. Bles modar. Iki lare dadi ratu piye iki? Ya, sandangane tak nggone. Men lobok mbok men. Nggo nyoba nek nggo salto ki gogrok ora. Engko nek kuluke gogrok berarti lobok. Iki kelakon penjangkaku. Kondur menyang negara Nggirika Dasar. Warga Nggirika Dasar kudu tak telukake kabeh. Wara Drupadi sing lenggah ana Nggirika Dasar, aku sing bakal mengku. Seksenana jagat saisine. Aku arep ngagem jeneng Prabu Kala Sereng. Ya Prabu Patokol Baworsari. Aja kewalik. Patokol, aja pakon anu Patokol. Baworsari. Marenos mobang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pene panca ing surak mawurahan manengker gumuruh negari Nggirika Dasar. Sedaya samyalok yen to sedaya nayaka dipun telukaken kaliyan Nalendra ingkang nami Prabu Patokol Baworsari. Menapa menika ingkang jejuluk Prabu Patokol Baworsari? Mengkono iya. Pancen kepara nyata. Ana wanodya Sristya Warneng. Sapa asmamu, Dik? Nami kula pun Drupadi.
Drupadi. Wara Drupadi Inggih kasinggihan mekaten. gandeng negara nggih kadasar wis bedah. Kabeh padha dadi telukaning Prabu Patokol Bawarsari. Sing jeneng putri dadi putri boyongan. Mula gelem ora gelem sampeyan kudu ngladeni karo Prabu Patokol Bawarsari. Menawi sampun mekaten wonten pundi malih pura kula. Pelajar kula sampun boten wonten margi sinuwun. Kula sagah ngladosi panjenengan. Temenan Inggih saestu. teh Wonten dawuh. kowe pati kala seneng lho. Inggih. Pengen urip apa mati? Gesang sinuwun gesang. Tetep tak dadekke mati. Inggih. Sepatuku dilatih. Waduh. Ayo. Inggih ngestakaken dawuh. Rada reget. Ayo tak percaya. Inggih. Kowe krungu dhewe teh. Dewi Wara Drupadi bakal dadi garwaku. Inggih. Cocok ora? Cocok sanget. Ngapusi. Wah, cocok sanget. Ngapusi. Aku kaya ngene dhewe kaya ngono kok cocok iki. Cocok ndelok saka ngendi? Ning sing jeneng jodoh kuwi pestine sing gawe urip siji, pesti loro jodoh, telu tibaning wayu ki sing asta sing gawe jagat. Betul teh? Inggih. Mula aku karo iki tetep jodoh. Inggih. Teh, Wonten dawuh. nih. Sayang, Wonten dawuh. mundur sithik. Wong yo calon bojo kesenggol ya yo ora apa-apa. Durung muhrim. Oh inggih. Nek wis ajib Ijab. nek wis ijab lagi entuk senggolan. Teh, Wonten dawuh. kowe kon maju gelem ora bandem kursi. Inggih, inggih. Wah, ratune gawat. Gawat kaya nggon. Inggih, keparengipun kados pundi? Aku bakal dhaup karo Wara Drupadi. Inggih. Ning ngerti ya, Teh? Aku tekan kene iki wis duwe yang. Lho. Sampun gadah pacangan. Wis. Pacang aku mapan negara Ngamarta. Sing aran Dewi Werkudara. Nuwun sewu. Sak ngertos kula Dewi Werkudara menika mboten wonten. Nek Raden Werkudara wonten. Aja ngeyel. Aja ngeyel. Ngeyel gantung kowe. Inggih, inggih. Mboten sinuwun Mangkat sendika parengipun lamaran Dewi Werkudara. Aku dhaup kudu garwa loro, Wara Drupadi karo Dewi Werkudara. Mangkat to. sendika ngestaken dawuh. Bali ora entuk gawe tak pecah siramu. Non ngestaken dawuh sinuwun. Cintaku, sayangku, Wonten dawuh sinuwun. kowe ora tak tinggal ning kene. Ndak dadi klithik karo nayaka-nayaka. Girika dasar. Inggih. Manjinga ning Kalpika. Ali-ali. Heeh, iki ali Pancawarna. Inggih. Cubung. Inggih. Manjinga ning kene tak gawa ning negara Ngamarta. Dhaup karo aku tak dhaup karo Dewi Werkudara. Sendika ngestaken dawuh sinuwun. Dong apa gedabikan iki?
Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Yayi kepareng kula badhe nyuwara wedhekaken pekabaran ingkang sampun sumebar warata saindeng ing jagat. Ngendikanipun menawi Yayi Drupadi mindran saking negari Ngamarta kasinggihan Koko Prabu malah kula sampun utusan kan Werkudara supados sowan dhateng Eyang utawa Bapa Begawan Durna nyuwun priksa wonten pundi lenggahipun inggih menika pun Nyai Wara Drupadi. Apa wis tekan saka lima Werkudara? Ya wis. Lah terus dawuhe Durna bapakku paring dawuh Drupadi iso timbul ana negara Ngamarta. Yen Ngamarta nganakake bekakak utawa sesaji wujude nyawane menungsa. Lho. Nyawane menungsa sapa sing kudu dadekke bekakak? Wah, Bagong. Lho, Bagong? Ya. Lah terus Nanging aku ora bisa mateni Bagong. Tak oyak bocah nyemplung jurang tak kira tekaning pati. Werkudara? Piye? Lah kok dadi ngawu gawar ngawur kowe? Ing atase kowe didhawuhi karo Begawan Durna supaya mateni karo Bagong, tok tindake tanpa wigih, ringa-ringa ora ana rasa tida-tida. Werkudara? Piye? Wis ping pira kowe iki diapusi karo Kurawa lumantar patih sengkuni karo Begawan Durna? Wis marambah makaping-kaping. Lah kok tak dadi kabeh mau ora tok dadekke kaca benggala, ora tok dadekke lupiya lakon sing wis kelakon. Ngawu gawar ngawur kowe mateni karo Bagong, nek ning apa-apane aja sambatna Tandrawati lho. Tak tanggunge. Nuwun. Wah. Iki sapa ana wujuding yaksa ingkang munggah datulya negari Ngamarta? Dipun tepangaken sinuwun pepatih ngiri padasar kate kala pradeksa. Pepatih nggiri kadasar Inggih. wigatine apa dene sowan tanpa tinimbalan. Menapa leres menika negari Ngamarta? Pancen ora ana liya iki negara Ngamarta. Wanter dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Patokol Bawarsari. Inggih Prabu kala sereng. Anggenipun kepingin kaselak lan kumacelu anyedi dhateng putri ing Ngamarta. Putri Ngamarta sapa? Boten sanes kejawi namung Dewi Werkudara. Wah, cangkeme. Wong lanang dilokke Dewi Werkudara. Lagi mingkem lho pun Kakang, lagi kendel, lagi meneng nata Ndrawati. Wis ana lakon kaya ngene. Wis sakarmu tandangana dhewe. Wonten pundi Dewi Werkudara badhe winengku garwa dening Ratu Gusti kula Prabu Pataka Bawarsari ana buta laidak ndase. Wah! Wah! Ora! Menungso ratatanan wong lanang mbok wadonake lek nomripatmu gatekno gobokmu iki Werkudara dudu wadon ning aku lanang. Wah, wah, wah. Aduh!
aduh, patih. Oh, ladara, kok ngono kok patih. Meng dinyunyuk kuku kok mati. Kowe ora umur dawa teh, jan patihe Prabu Pathokol Bawarsari kok ringkih. Teh. Kowe tekaning pati ora tak rukti sak tataning panembah. Men kewer-kewer kuandam. Men dadi ratu kudu kejem. Wah, jan Dewi Werkudara gedene ra jamak-jamak. Awake kenceng jan kulino senam saja. Ya. Dewi Werkudara aku sing ngarepke karo kowe Prabu Pathokol Bawarsari legane atiku. Waduh ayune. Jan pupune semono iki kepiye? Aku ditindai mesti megap-megap. Ya ampun, ya ampun. Sapa? Prabu Pathokol Bawarsari Ratu Nggiri Kadasan. Wah, alah, nek muni wah jan mulai bergairah. Gairah ndasmu. Aku lanang. Wis ora peduli. Kudu aku entuk sasmitaning dawata kudu ngrabi karo Dewi Werkudara. Nek ora gelem taruda paripeksa, rawe-rawe rantas, marang-marang bakal tak putung. Piye? Hah? Sayang. Ambung ya. Piye Werkudara? Wah, isin. Isin piye? Prabu Pathokol Bawarsari dapure kaya wedhus. Tak dugang ora dirasake, tak antem ora apa-apa. Bareng arep males aku. Wah, cangkeme mecucu. Arep ngambung aku. Mbok ya gelem. Wah, ora ngono. Mula ta mula sesuk meneh kuwi nek eneng apa-apa petungen dhisik aja grusah-grusu. Lah iki tak takon karo kowe Bagong lupute apa coba? Lupute apa? Saiki upama penemumu Bagong wis tekaning pati terus Durna ngandhakake nek no Yai Waradropadi bakal timbul negara Ngamarta. Apa saiki wis ketok? Apa saiki wis katon? Gedhemu percaya karo Begawan Durna nganti kowe mentala karo Bagong? Wah, ayo arep ngopo wah piye? Wis kebacut Werkudara, wis kebacut. Bagong wis mlayu, wis nyemplung jurang. Upama kowe gegetuni lelakon iki ora bakal bisa ana gunane apa-apa. Tur sing sengit karo kowe ora mung Bagong sing wis tekaning pati. Bapakne, kakangne loro Petruk karo Gareng mesti gething karo kowe, mesti sengit karo kowe. wah, aku kudu piye? Sayangku. Wah, Diadepi. momo. Ayo, saiki gila ora kowe? Werkudara nulan dalaku tama. Gerong, kula niku dodol es kok kon gerong. Oh, ya ndeng ra isa kowe ya mboten kaget. Sayangku Werkudara aja mlayu cah bagus ana cah ayu.
Sapa iki? Aku Nata Ndarawati. Kowe sapa? Prabu Patokol Bawursari. Waduh. Mesti ratu sugih. Sugih. Nganti sandale wis selen. Siji selop, siji sepatu, ora masalah. Ora masalah, sing penting aku kaya raya. Iya, iya. Werkudara, sini ta. Sini sayangku. Tak kecup. Wow, kuwi piye kuwi? Kuwi piye kuwi? Wis to, menengo wae, kowe ora usah bingung. Saiki kapok ora kowe? Wah, trimo dikebuki wong 1000 mangane gila aku. Werkudara. Ayo, kita berbulan madu. Ayo, minum. Ngarani kleru kok. Minum karo aku Werkudara. Nanti wis to, kita bertamasya berdua Werkudara. Sayangku, kowe njaluk rok model piye Werkudara? Wah, kersa ngetokno cakra. Cakra keri. Wah, ora edan. Kowe iki tresna tenan apa karo Werkudara? Tresna lahir batin. Upama dipalangi gunung, tak terjang gununge. Upama dipalangi segara, tak cemplungi segarane, tak sat segarane. Oh lah nek ngono kowe tresna tenan ya wis monggo, monggo. Nek arep karo Werkudara monggo. Ah, kene sayang. Edan. Ayo cintaku, sayangku. Ngapae Pak kok mandek manguk? Turun dalan ora iso lali karo Bagong aku, Pak. Ya ora iso lali karo Bagong lho, Pak. Aku dhewe sikilku kok kaya kesel. Adan saben mlaku adoh ki ora nate kesel bareng kelangan Bagong kok kaya ilang otot bebayuku. Piye Pak, ayo gek sowan Ndara-ndara Pandhawa ndak ora kesuwen iki. Engko ndak ora ana pengadilan tumrap saka negara Ngamarta, Pak. Ndara Werkudara. Rasa jak omong. Nang kewa. Semar. Semar. Kula Den. Ngolo gareng. Ngapa? Aja ngono. Aku kleru nolo gareng. Kleru mau-mau iki nganggo mikir. Mung iso kleru saiki wis kelakon kaya ngene lagi sampe kleru. Sampeyan blas ora neteske loh. Nalika ngoyak Bagong sampeyan dhewe. Aku njaluk ngapura. Enak wae njaluk ngapura. Peleme dijaluk ora tak keke kok ngapura dijaluk. Petro, Nun. aku njaluk ngapura. Lho ning jane ajeng matur pripun nggih, Den? Kok kelangan Bagong ati kula ki lara-lara. Bagong glundung jurang. Nganti lora kowe. Wis tak bedhek kok seneng Bagong dimplok beruang. Piye? Bagong glundung jurang. Oh, ora ana beruang lho, ora ana. Terus pripun ta?
Aku njaluk ngapura Semar. Semar, aku njaluk ngapura Depol. Sing ngempun nggih empun, sakniki kula tak takon, sebabe apa kok sampeyan iso njaluk ngapura? Monggo wau jare Gareng, sampeyan mateni Bagong, oyak-oyak Bagong tanpa duwe rasa mesakake. Aku napa dosane? Dosane pripun? Ana ratu jenenge Pathokol Baworsari sing arep ngepek bojo aku. Ratune wedok. Lanang. Wah, picek mripate. Wis dikandhani aku lanang. Mesa ngoyak-oyak karo aku. Namine sinten? Pathokol Baworsari. Pathokol Baworsari Petro. Nun. Tulisan neng omahe Bagong mburi kae. Mbiyen tulisane Mister Pathokol. Ning apa iya ya, Pak? Mbok menawa iki trontong-trontong suminaking pepadang. Coba cah loro petukno Pathokol Baworsari. Nggih. Dadi ora ikhlas aku. Nglabuhi wong jahat. Cah siji 500. Nah nek ngonten kula tak mangkat. Ngomongin sah siji 500 kok sregep. Aku ya le mlayu cepet banget kok dadak aleman ora senengane. Udus. Mandek. Barang ketemu aku kok arep mlayu ki ngopo? Oh, wis. Selak telat aku. Sae kok kaya. Berhenti. Ayo mengo. Alah, iki apa iki? Uang kok kaya celurut. Terus? Rene ya. Sopo jenenge reng Pathokol Baworsari. Waduh, wah. Nglelengi Raja Mas. Edia. Wah, selope karo sepatu ket. Wah, ukirane kelis ki to. Klene darake sapa iki ukuran kelis kok ngene iki. Siar. Iki apa iki? Kowe saka ngendi kowe? Jenengmu sapa? Aku Gareng. Pangkatmu? Aku Abdi. Wis banyu pitu tangan. Kena kulite kere kaya. Kowe apa sing arep ngrabi Ndara Werkudara? Dudu Ndara ning pancen Dewi. Hah? Dewi Werkudara. Kudu tak rabi. Ora lega rasane ngono ora rabi. Dewi Werkudara. Ayo, rabinen Dewi Werkudara. Langkaono batange Gareng. Hah? Langkaono batange Gareng. Kowe candak banteng semplok awakmu. Werkudara kowe kalah karo aku, kowe arep mungsuh karo aku seneng go menang apa? Mocar. Ayo, Tru. Ya. Wah, bener omonganmu, Reng. Perange esuk-esukan gayeng-gayeng ning ngawur. Saur sesuk iki kanggo perang. Ayo. Piye Reng Dewangi ra? Dewangi to. Tidak mendang modar bocah. Ya. Oi. Den gulung dening Kelurahan Petruk miwah Kelurahan Gareng.
ical wujuding Prabu Patokol Bawarsari wenteh ki Lurah Bagong sarengan kan Dyayuwara Drupadi. Wah! Mutar Sambado mutar Tro Wes lan nyikepi Prabu Patokol Bawarsari to patokol cengelmu dimatke sik ya ora sambegane ngandel ora Bagong dadi ratu kok iso ketemu pukulan Bathara Brahma ngawur sik cendi iso Tro Narada nah terus tekan Girika Dasar sing nyolong Dyayuwara Drupadi ki Nalendra Girika Dasar Prabu Kalasreng ratune wis tak pateni Andarawara Drupadi sik oh iya akike dinganek-nganekke metu saka akik kejlungup ora ora jatuh ora apa-apa ya syukur nek wis kondur wis ayem aku ayo Bagong iki nggih ya syukur nek isih urip tesih dilindungi karo sing gawe urip iya Pedro nun Prabu Patokol Bawarsari nendi Bagong nggih arep rabi karo aku prasida nek sida ayu ijab mau ngarto ajar meneh Bagong nun aku njaluk ngapura mboten napa-napa sing ngempun nggih empun semeneh niku satriya niku ampun ninggal kaprayitnan ampun ninggal peninggal batin jaman saniki akeh wong apus-apus jaman saniki akeh wong seneng nyebar pawarta sing mboten bener nek sampean ora iso menggalih kanthi wening mung rubuh-rubuh gedang manut omongane wong sing kurang tanggung jawab wah jagat niki geger Den sampean satriya dadi patuladaning para kawula ngoten nek ana sing ngakon mrana-mrana akon kepiye-kepiye niku ditintingi bener apa ora ampun waton dinut dumeh dipercaya sampean percaya karo wong sing ngakon terus dinut ya urung karuane bener sing jeneng menungsa niki kedunungan ina lali salah apes lan mati mula wit saniki kudu prayitna ngati-ati ndara